Wasini bojoku wong ayu. Sira wis bisa mulihana ing lesan kula. Nanging kinampenan bocah kang bagus. Sopo ki Wasini? Sinuwun. Bin kepareng kawula matur menika ingkang putra. Sinuwun. Loh, anake sopo? Tadi kalau kula dipun gondol dening Singomulang Jaya, bayi ingkang kula kandhut babar. Loh, bayine babar kok metu wis gedhe kaya ngono. Bayinipun babar dipun pundhut dening ingkang putra Nandinaraya lan Pernati. Dipun puja, dipun suwunaken dhateng ngarsanipun pukulun kaneka putra. Mila dipun blonyo kali balsem kali tirta gege saged ageng saknalika menika putra paduka ingkang winastanan Setyaki. Walah anakku ger